Sabaran mangambar kongas Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Nun sewu Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra Sarawujeng andika Kakang Kaneka Putra wonten ing Bali Martya Kundha Manik dinten sakmangke menika ingkang rayipun Jatimurti ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pepada paduka Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra. Merkencong warudaya Mbak Pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Awula nuwun nggih, Di. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang raga ing Sidik Pangudal-udal. Asung pambakipun dika Adi Pramesti Bathara Guru. Namung kasa wangsulipun kepanengipun ingkang raga ing Sidik Pangudal-udal ngaturaken pudi astawanipun ingkang raga mugi kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kawula non. Kakang Narado kula tampi karya bombong raos sing manah amawakono kabagyaning gesang kula Kakang Narado mboten langkung kacekecakno anggen ngandika lenggah Kakang Resi Kaneka Putra. Inggih sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang raka ing Sidik Pangudal-udal dinten ri kalenggan sakmangke menika Di Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Bathara Indra prayogakno nggonira ngadhep Bathara Indra lho diweji Rama Kulun semban kula tansah pinanganing kawidadan sowan kula tebih saking Sambikala namung keparenga ingkang putra pun Bathara Indra ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi pun Suropati kunjuk ngersa paduka Sang Hyang Jagat Grinata semban kula Rama Kulun ulun nampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu luntu menapa marang jeneng para kulup luwun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Apa dene Yama Dipati prayogakno nggonira ngadhep kawula nuwun inggih. Sampun boten kirang prayogi bisawanipun abdipun Yama Dipati Rama Kulun. Wangsa ngersanipun Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang Narada karana rika lenggan sakmangke kula wantun ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata wonten ing Bali Martya Kundha Manik mila saderengipun ingkang rayi mbabaraken menapa wigatosipun wonten nasuka liraning penggalih kepareng nglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayipun Jatimurti. Anggen kula sampun kumalancang wantun hamboyongi dhateng jengandika Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra Kakang Sidik Pangudal-udal dalah jagat dewa Bathara nuwun sewu Di. Estunipun sampun ngantos paduka paring pangandika ing kados mekaten menika kala wau nyatanipun panjenengan menika dados dewaning para dewa panjenengan menika dados nalindranipun para dewa wondene ingkang raka menika dados kami tuwaning kayewangan. Mila sampun ngantos katimbalan ing Wancirina nadaning Wanciratri katimbalan sowan kula mboten badhe suwala. Tartemtu namung mastuti sabda utawa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Malah sakmangke gandeng kang raka sampun keparang sowan wonten ing Bali Martya Kundha dinten sakmangke menika. Mboten wonten raos ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ingkang raka kejawi namung enggal kula tampi dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa Di panjenengan ngawontenaken pepanggihanipun para dewa? Monggo menika beneh kan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedane ingkang kathah tumunten kababarna nanging mlayu wadi
Dhateng sangjaning para putra-putra kadewatan Sewawi kula dherekaken manjing sak lebeting kayiwangan mugi paring dawuh dhateng neraka kanthi jejagongan catur netra kaneng kekara isi dipangudal-udal. Kula cemadhang dawuh timbalanipun Padukati Pramesti Bathara Guru di Adi Bathara Manikmaya. Andra ingkang Puswitarum kasilring samirana mre sekar gadung ngas kandanyo maweraras ratnaning driya Mastu Nomo Sidam karing bawana langgeng Kakang Rada Kakang Resi Kanika Putra. Punawi kula namung badhe nyuwun mriksa Kakang. Nyuwun mriksa babagan menapa, Di? Mesti kemawon Kakang Rada ugi ngraosaken sampun pinten-pinten dinten minggahipun candra. Kayiwangan katingal tentrem tuwin ayem miwah jinem sangganing para Jawata inginipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak. Nanging sabab menapa wonten pinten-pinten dinten menika katingal wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat akarya goreh rongeh penggalipun para Jawata Kakang menawi kepareng Kakang Amedarna menika saking dayanipun menapa Kakang? Alah dalah. Nyuwun pangapunten lho, Di, nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika mboten badhe purun ngatimbalan ngrasa Padukadi Pramesti Bathara Guru. Menika babar pisan mboten. Namung sejatosipun anggenipun ing neraka gumujeng menika kala wau menika naminipun elok. Elokipun kados pundi? Ha inggih elok. Sabab sing ngandika menika pun dados nalendraning para Jawata, panjenengan menika minangka dados ratuning para dewa. Ingkang ngertos moba musi ing jagat raya. Ngertos dhateng moba musi ing para titah sampun malih para titah swantah nadyan kutu-kutu wangata kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan kayangan wonten hawa benter kemawon ndangu dhateng neraka ing sidi pangudal-udal. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling pandangan ugi saged, mujudaken satunggiling panodi dhateng neraka ugi saged. Kakang Rada, punapi? Ulun menika nalendraning para Jawata. Ha inggih. Jengandika menika kami tuwaning kayiwangan. Nadyan dipun kados menapakna menawi kayangan menika wonten paridamel mesti kemawon ingkang matur kami tuwaning kayiwangan. Sanes kula Kakang menika angka sunggal. Angka kalih menawi dipun traju babakan yuswa langkung sepuh Kakang Rada tinimbang keng rayipun Manikmaya. Turta kula menika minangka dados nalendraning para Jawata mboten badhe awantun ngungkuli pangwaosipun pujangga utawi kami tuwaning kayiwangan.
dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglungkuli dhateng pangwaosing paduka Kakang Resi Narada ing angka 3 adhedhasar menapa dene kula nyuwun dawuh saking Kakang Resi cobi panjenengan Kakang Narada kula aturi naliti mboten wonten ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumuli cangkriman menika kula batang piyambak mesti kemawon ingkang batang tiyang sanes Kakang Narada dalah panjenengan menika saged kemawon pados karti sampai kesupados ingkang raka munjat ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru ha inggih boten dados menapa menawi jengandika andangu babakan gara-gara ingkang sumundul wonten ing ngawiyat menika istripun monggo sami dipun petang gara-gara ingkang saged sumundul wonten ing ngawiyat menika petanganipun wonten kathah menapa kemawon Kakang setunggal lemah sangar kayu aeng menika ugi andadosaken gara-gara kayiwangan nanging jagat sakmangke mboten wonten wujudipun lemah ingkang sangar mboten wonten kayu ingkang aeng sedaya sampun tawa tawi tawar saking kridanipun para titah ing mapan wonten ing Janaloka kasinggihan Kakang angka kalih menika menawi wonten satunggiling brahmana tapa seka nganggenipun semedi wekasan daya kekuwatanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat mekaten Kakang inggih namung kula titik kanthi paningal batos jagat sakmangke dereng wonten satunggiling brahmana ingkang ngalampah tapa mboten wonten ing angka 3 inggih menika menawi wonten titah ingkang badhe ngungkuli dhateng pangaosipun kayiwangan menika ki andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan contonipun nalika Prabu Naga Pracana lan Patih Sekipu etak-etak api-api nyuwun widodari ning jane kepengin dados nalindra wonten kayiwangan. Nah, menika saged dadosaken gara-gara ning kayangan. Nanging samangke para nalindra mboten wonten ingkang kepengin ngungkuli pangwaosipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menika ugi sanes. Ingkang salajengipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli madheg brahmana mongko dereng purna darmaning kasatriyan lah menika ugi andadosaken gara-garaning kayiwangan inggih Kakang inggih menapa wonten satria ingkang lereh kasatriyanipun tumunten madheg brahmana boten wonten sedaya tetep ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak kula titip priksa mawi paningal batos boten wonten satria ingkang wantun lereh kasatriyanipun tumuli madheg brahmana namung samangke nadyan kula tiling-tilingaken di ewa semanten tasih ketutupan roning salamba perkawis menika ing andadosaken gara-gara madyaning kayangan Suralaya kanthi sasmita ing kados mekaten menika kala wau katitik bilih titah ingkang damel gara-gara wonten ing kayangan menika mboten wong loro saudon telu saurupan menika mboten wong limrah nanging pancen winong-wong dening dewane winong-wong dening sing kuwasa ketitik nadyan sampun kula waspaosaken kanthi permana jati ewadene titah menika dereng ketingal sinten naminipun lan niatipun menapa lah kok menapa ing dados gegayuhanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat saengga andadosaken gara-garaning kayiwangan mekaten Kakang nggih menapa dikuring ing semalah sampun prisa kabedhau dodo kula kapendheta manah kula sasampunipun kula midhanget sabdanipun Kakang Narada malah semunipun radi kuwatir saklebeting manah kula kuwatiripun kados pundi krana panjenengan paring dawuh wonten moganing titah utawi titah ing kepingin gadah gegayuhan nanging nyatanipun titah menika dereng sagedipun mangertosi sinten krana panduka Kakang Narada paring dawuh menawi tasih ketutupan roning salamba inggih leres kok Di kula mboten badhe atur dura mbok menawi andang dhateng ke putra pun Bathara Indra sinten ngertos Bathara Indra saged mangertosi Indra wonten timbalan apa kita ngawruhi titah sapa ingkang bakal darbi gegayuhan nganti daya kekuwatane sumundulana ing ngawiyat iki Bathara Surapati ulun naden kapejauna kula nderek kula ugi mboten mangertos jumbuh lan jawipun Iwang Mikro Narada nadyan sampun kula tilingaken paningalipun ingkang putra pun Surapati paradene boten saged narbuka pepeteng ingkang tasih sinandi dening panguwasaning Gusti menika pukulun nuwun sewu pukulun upami paduka saged paring dawuh dhateng abdipun Yama Dipati
Nadan tanpa kadhawuhan kula piyambake ngembadhe mudhun wonten ing jagat hanjabut nyawanipun titah ingkang wantun damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika pukulun. Iya, iya Madipati. Nanging emane titah mau durung dingerteni sapa. Mula Kang Sanga kuwi den saranta sawetara. Mbok menawa kanthi sarana sabar iki mengko bakal tinarep buka sarta bisa mangerteni sapa ingkang bawi gara-gara kayiwangan sarta titah sapa ingkang duwe panjaluk ingkang kekuatane nganti sundul ning kayangan Suralaya. Ah, menika laku prayogi, laku prayogi. Kula kinten sedaya perkawis menika mboten saged dipun candhaki nanging sedaya badhe padhang sak mangkinipun waton kanthi nampa kanthi ikhlas. Samangke dawuh dhateng Sangya para widodara widodari para dewa para dewi supados sami kiat anggenipun nampi pacoban saking jagat menika kala wau sarana wujudipun gara-gara dipun tampi kanthi ikhlas kanthi sarana mekaten kula kinten saking pamrayoginipun ing Raka Gusti Bangtaludal sarta atur waliyanipun ing Raka dinten samangke titah menika anggenipun gadhahi gegayuhan wonten sambung rapetipun kaliyan kayangan wonten sambung rapetipun kaliyan kayangan margi pamotahipun titah ing mekaten menika kala wau menawi boten wonten sambung rapetipun kaliyan kayangan tartemtu boten badhe damel gara-gara wonten ing kayangan aning menika nyatanipun kegiatanipun saya ageng panasipun saya elok kados mekaten menika Adi Pramesti Bathara Guru sigra-sigra yen pramana kanca sigra lagi nawang sesongko Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurda kura reka giri nanggono magawe gelari wang-wang Dumadaning kayiwangan Suralaya nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Iwang Pikulun Kanika putra ingkang pungkasan akara legek madyaning Datulaya bali marti kundha manik nalika semanten nadyan Iwang Pikulun Jatimurti Iwang Pikulun Bathara Guru gendel datan mubah datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare megantir wadu jare mangerja nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger jawi piyang ngarsa tangeping nguri kok sebal bonamuk apa to kang dadi tarunane ora ana apa lo jawete ingkang damel geger madyaning kayiwangan kejawi wantun wonten satunggiling titah pujangkara ingkang wantun minggah madyaning bali marti kundha manik akarya geger sanggane para dewa dewi samya nguningani dhateng titah kala wau manumbaing sangganing para jawata kanca piyak-piyake ana daya ana titah munggah ning bali marti kundha kanca piyak-piyak wani dalan
tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe Branta yen ngandika magawe Branta Kakang Rodo, Kakang Resi Kanika Putra. Menawi di sak menika sampun kadenangan sinten to titah ingkang gadhahi pepinginan jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin boten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan menika ingkang sowan wonten ing kayiwangan boten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya. Lho tenan. Perkencang warudayang Pak wong. Lagumu lho. Bagong ki ya ngerti dalan ning kayangan ta ya. Nganti tekan kayangan barang ki ngopo bocah iki? Di. Nuwun sewu. Nadyan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun prisa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Menika menawi panjenengan boten ngatos-atos, menika mangke panjenengan saged kewirangan lho, Di. Inggih, Kakang. Kula badhe ngatos-atos. Inggih. Delah bocah kok nekate ora jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho. Nganti Bagong kok tekan yangan ki wigatine apa? Lho ta. Ponokawan Bagong sawise satata nggonmu ngadhep Padararja sak praptamu, Bagong. Ponokawan Bagong. Ora edan ta iki? Mulane ken mau dirasane ora nyaut. Lah bocah edan nggih Bagong. Wah, jan wis ngeget-geti iki teko iki. Lho. Teko dengkul kita iki ora iki betaran rada. Wah. Dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Bu Kulon. Mohon maaf lahir batin. Ya. Wah, bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki kayangan Suralaya. Waduh, mongko kula ora numpak sepur lho. Lho. Kok ora numpak sepur ki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki ya. Waduh, pirang-pirang ki ya Dewa. Iya. Sopo iki? Lho, basa kita. Sinten Bu Kulon? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndasmu iso pecah. Wah, Dewa aja ngono. Jangan gitu. Beneran apa? Yamadipati. Yamadipati, dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna. Niki pulen Bathara Guru, dewane para dewa. Lenggo kita iki. Edian ora. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lho. Dewa kok ngeplaki ora. Kita iki lungguh kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manemaya, sesembahaning titah sak Madyapada. Lah kok kita dilajikan tanpa tata krama. Sembah sujud kula. Iya Bagong ora dadi ngopo. Kulun ana apa?
Astanipun sekawan. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro enak tangane papat ki. Ki iki iso dikandani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho Pukulun. Kowe sapa wae jenenge? Ulun Rada. Ulun kami tuaning kayangan. Ayo kok sikik santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong Dalem padha kanthi Raharja sak prapta kita. Nereng sambe pitu tansah pinayunganing kawidadan nereng sambe kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem sampean dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang keladuk gecul kumarucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun Pukulun. Pangestu ulun tampanana. Kula pun denggo jimat paripeh dayana ing kasantosan Pukulun. Iya Bagong, prayogakno nggonmu lungguh. Aja sak kepenake dhewe, iki mapan ana ing kayangan. Mekaten Pukulun, nggih kula ngertos Pukulun. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki Pukulun. Iku Kakang Rada. Wah lho. Sampeyan ngarani iki sepon iki to? Iya. Kakang Rada. Iya. Kowe Rada Raharja sak praptamu Bagong. Pangestunipun Kakang Rada. Sing Kakang ki kono wae. Kowe ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Ki dadi masalah iki. Masa aku menyeluk Kakang merah entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah. Gek dasar kita ki batur e. Kowe ngino karo aku kowe. Kakang Rada mbok inggihpun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Ngrungokke ora iki. Inspekture muni ngono. Kowe ora entuk. Ya, wis tak tampa. Pangestuku tampanana. Pangestunipun Kakang Rada. Kula pundi nggo jimat paripe, Kakang. Wah, jan kayangan kedayoan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono kuwi ya dadi ketok apik. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Rada. Mbah. Ampun gresula Kakang Rada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Rada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong padha Raharja sak prapta kita Bagong. Nun, Kita padha Raharja. Wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula radong? Kita kuwi padha Raharja. Ngene tandane kita ki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lha ngekaki jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita ki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Rada. Nesu Kakang Rada iki. Guyon kok njur orang senyum blas. Ora ngono Kakang Rada. Kakang Rada ngaturi sabar. Sampun mboten saged. Bagong Kita padha Raharja Bagong. nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki ming dewa. Lho, ha iki nendi? Iki rak nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki. Kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ora. Dewa kok kon nyanyi ora. Berarti sampean sok klitian golek kaset bajakan. Kakang Rada. Wah.
Kula malah mboten wantun bagekke Pukulun, ndak malah kewirangan. Bagong Padaraharja. Ya ulun tampa. Bathara Yama Dipati, kita padha slamet to, bener dadi. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya, iya. Bener Antarada? Ngapa? Nika sing nang mburine Pukulun Bathara Guru nika ya widodari. Ayo widodari. Agene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Ae sing gedhe kae ndebombok semono. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Nek nek penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdine widodari, harus milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jajar dalang. Kowe. Wah, sak penake dhewe ya. Bagong Wonten dawuh Pukulun? Ulun bakal nyuwun priksa. Nggih nggih. Badhe nyuwun priksa menapa Pukulun? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing Kahyangan Bagong? Ngeten nggih Pukulun. Kula niku ajeng teng Kahyangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggrek gunung kula unggahi. Anggrek gunung kula unggahi jebul dudu Kahyangan. Medhun melih kula. Ketok wonten gunung gedhe tak unggahi. Dudu Kahyangan, medhun meneh kula. Ling unggah ngrekoso le medhun ming mak plurut. Atrembelane to kae iki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan Kahyangan. Wah ya kepengin kaya. Wong niate jujuke ning Kahyangan kaya. Kaya apa ora? Basane wis ra mutu. Bareng wonten wae pengae pirang-pirang. Munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu, iki Gunung Merbabu medheng. Munggah meneh iki Suralaya dudu, iki Gunung Kawi medheng. Munggah Suralaya. Munggah gunung, iki gunung endi? Gunung Ketur, kok ora mblendhok. Werna-werna wae, gedhe cilik tak penek kabeh. Nekat kok kula. Iya, Pak. Nggih. Terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misale wonten tulisane Gunung Siulauli. Siulaulu. Siulaulu dalam kurung Himawat dalam kurung Himalaya. Berarti iki langsung kula penak krekel-krekel. Wes kaya panjat tebing nika. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau ora ana wite kabeh nggon panas sing ngencang-ngencang. Repat kepanasan. Repat kepanasan. Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Repat kepanasan kuwi papan kanggo titah ingkang bakal suwanana ing Kahyangan dikeparengake punapi mboya gumantung ning repat kepanasan. Nggih teng mriku. Repat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisan Kawi. Bakso Kawi. Wah, aja mlebu rawane kok ora dedek. Jajare wonten gapura meneh tulisane Suralaya. Ini jelas wae jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten Pukulun Rada? Buta loro sing jaga repat kepanasan Cingkara Bala Upata. Jenenge Cingkara Bala Upata. Kula arep mlebu Kahyangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedhang. Aku ki arep kula niku ajeng sowan Pukulun Bathara Guru. Ora kena.
Terus kula langsung megarke epek-epek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Jengkara Bala. Sampeyan jenenge Jengkara Bala Upata. Wah, cing ciripit gula batu gejepit. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, kula terus ndresel mlebu. Ndresel mlebu akeh para dewa-dewa do andher. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula tak takoni, "Pulun niki sekonten apa? Ini baru ada pertemuan." Dewa sing mburi dhewe niku sing Betawi kita iki. Iya. Basa Indonesia. Iya. Terus kula brangkang munggah repat anu Datulaya naminipun Bale Martiu Kundamanik. Iya. Terus sak banjure ning ngenten Bu Kulon. Kula niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Menduki di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Iki lagune Obi Mesak. Wah, iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglom-jeglom iki. Mutar kula tak mancing do katut kabeh. Resah ati kula Bu Kulon. Pokoke sedih. Sebabe Dek wingi nika ora kula jagongan kalih Gareng, kalih Petro. Iya. Petro niku ngendikake ro Gareng, ngrangkul Gareng, "Reng, aku ketemu ro bapak wisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe." Gareng muni, "Apa, Tru?" "Heeh. Sapa bapake dhewe kowe? Kowe kelingan to Begawan Salontara, Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya." "Lah mau ketemu nang ndi, Tru?" Gareng muni ngoten, "Nang alas. Bapak mengestoni awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine merga ketemu bapak. Terus kula takon Petro, "Truk, berarti bapakku ya Begawan Salontara." Petro muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan. Ana londo njajah Indonesia kuwi nalika semono ku nang tengah alas. Bingung, nang kono meng ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng." Munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi kuwi dopeni jenengke Bagong. Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude pasuryan kula sing kaya ngeten mosok anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula namanya munyuk. Terus kula niat kula ajeng gugat teng kahyangan. Kula niku ajeng nyuwun prisa Bu Kulon. Ning mboten priksa lelara lho. Iya. Ajeng nyuwun priksa. Jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar, niku do ketemu karo bapakne. Lah terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora, Bu Kulon? Kakang Naroda kados pundi? Lah mutiara ora. Ya, bocah kaya ngene gawe kisruh iki lho. Anggenipun dongaken kemawon. Adi Pramesti ugi nalika semanten nderek sowan wonten ing Ngundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, nun. Yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu, sabab satemene kita kuwi titah pujan. Maksude pripun niku? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat durung ana menungsa kang ana bangsaning jin. Nalika semono Kakang Ismaya bingung-bingleng kenganglangan merga ora duwe ruang tumuli munggah ana ing kayiwangan ngadhep ngaran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Iwang Pikulun padha wenang supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semono ayang-ayangane Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula? Iya. Dadi kita yen goleki bapak ibu kita kuwi ora ana.
Pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora sak raya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk crita kaya ngoten sing nyritani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, "Jana bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku?" Semar crita ngoten niku tak paido. Ha Bagong niku wong sekolahe mung diapusi kedadian saka ayang-ayang. Nek sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok coba ayang-ayang kula niku manggawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten? Lho niku butuh bukti ora mung watana omong. Masa wong lumraning jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, mung dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Nggak akan terjadi. Bagong, ngapa meneh iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni, aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Aku ora butuh seksi. Seksine Iwang Pilun Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek kok. Nggih to? Apa kula rada muni urung aspalan wae? Nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek seksi bayaran. Jagat ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula sowan teng kayangan mung dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang, kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Saniki kula tak takon, sampeyan iku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru. Hah? Sama namon kendel mamon pukulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis nang blabak apa pelajarane. Kok meneng wae ora? Gagang Rodo kados pundi? Kula cumanggaken, kula cumanggaken. Aduh, kriwian dadi kerojokan, geguyon dadi tangisan iki mengko ora geger ora karo-karuan nek Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mongko. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Warataya. Mau etan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe-rawe tak rantas. Malang-malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek pikulun mboten ngerti. Bapak kula sapa? Kula mung dapusi asal saka ayang-ayang. Aku ora trima. Tantrimane Bagong sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Bisa ta? Siji Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro panganane kancaku tak entekke kabeh. Iki Bagong nek nesu niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nang mburi kula niki. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblok dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupeni. Edan ta. Iki keplaki wae jajal iki. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong. Iwang Pikulun Bathara Guru ramane keterangan bapak kula rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Sampeyan ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan.
sidam sekaring bawana langgeng. Oh, ilahi ngawi kena mantu sidam sekaring bawana langgeng. Sekar mayang. Edan tenan. Ora edan kowe arep ngopo, Ndra? Lho. Kowe samploke ra payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing Kayiwangan, ngerti yo. Iki Kayiwanganing Sudarma Ulun. Ulun ki atmajane Kiwang Pilun Bathara Guru. Yen nganti kita bakal ngamuk ning Kayiwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra. Bagus, bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padang nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane Bagong diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak. Pancen tak sengaja. Tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning Kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong. Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa lagi sedih-sedih lae dewa do teng celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon? Nek sing sedih wong duwe derajat, duwe pangkat dewane do teka teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men, ngono ta? Semangkean. Arep apa mendelik ning arep aku? Ulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya adeng aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati ning repat kemanasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa wadyabala. Nggawa bojo. Panjen bojoku wis tak tanting. Yem. Aku arep munggah ning Kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar. Kowe melu mati ra? Gandeng kula tresno kali Mas Bagong, sebaya mutu sebaya mati, omah ditinggal, kula nderek sampean. Iki samyem nunggu nang repat kepanasan. Kepanasan ngebuan pecah sirahe mbok men. Aku munggah wis berdua, dua sejoli karo bojoku, Ndra. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Italiane iki jangkar karo dewae do kewalat kok iki drandra-drandra ora ana sing kewalat babar blas. Kon numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sermu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan nang alam padang. Sing wing resmi dijabke karo kawula kuwi aja nganti ditokke njaba. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sampe metu njaba metu berarti titah iki ndok kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis ditokke njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Bedae. Tegese metu ning repat kepanasan. Endra, le omongi sing genah, kok ndak malah kewirangan kowe. Ayo tak jak metu ning repat kepanasan ngono. Tak jak metu ning repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong ngatuwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Bar aksi tipu-tipu karo aku ya. Kowe arep ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Nadyan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau, Hondra? Buya. Buya ya apa pukulun? Buya iki ora. Oke. Nek kowe nganti ngapusi aku mboya mikir dua kali lho. Yang dikandani terus kata-katane dienggo. Mesti tak rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir
Kowe iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Ulun Mboyawedi. Padha aku ya Mboyawedi. Nek ngono ayo saiki dineng repat kemana? Nek nganti kono engko kowe ra ngandani aku aja takon dosa. Ulun Mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal Mboya tak wenehi apa ya? Kawelasan. Mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat Mboya mbayar. Wong edan ora metu njawab kramasi epek-epek. Aku wis bar kramas wis. Akarmu gak kayangan mau wis bar kramas yakin sumpah. Aja dikramasi nggo epek-epek. Indra junjungan metu njaba ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njaba malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tokke njaba isih dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe? Kakang Naroda, kenapi? Ngantos bingung anggen kula nanduki dhateng Panakawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong keng menggah wonten ing kayangan. Dalah kula menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lah dewa apik-apik nang kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Arep ditumpangke ning kompor barang trembelane ora. Ning nuwun sewu. Napa sendi aturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gejul kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang Kembar Paduka nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau. Mangke dipun perpeki kemawon. Nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat, inggih nyuwun mampunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga. Dawuh sangganing para Jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nanging menawi Bagong sak mangke berguguk utawa waten ya diguru kedah paring dawuh sak nyatanipun. Mekaten Kakang inggih. Menawi ngantos pagi Bagong tetep ngoyak dhateng kula. Bagong menika kalian sinten-sinten boten ajrik. Ning paling wedi karo Pandhawa sing bayar Bagong kok. Ngaten nggih, inggih sampun mangke dipun pasrahaken dhateng Pandhawa kemawon. Menawi Bagong tasih kados mekaten polahipun utawi dipun pasrahaken dhateng sanak kadangipun inggih menika kala gareng kalian Petruk. Mekaten Kakang inggih. Nah ingatan kula ingkang badhe merpeki dhateng Panakawan Bagong. Mangke kula ingkang badhe mblabaraken sejarahipun Bagong Kakang. Inggih di kula semanggaken Yama Diwati wonten dawuh. Ketapna sangganing para Jawata kinen ngundurake Bagong mbuh kepriye carane. Lho nggih ngestaken dawuh.
Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ulun nedya tedhak saka Sela Kandhawaru pinanggun manjing jroning Suralaya. Kakang Narada punampi nderek supados dipun bibaraken sangganing para Jawata, para widodara lan widodari Kakang. Ah inggih, inggih. Nyuwun pamit madal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit. Purna gatining pananggilan. Sanusa sundur kedaton jelok jangking dampar kencana kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedhi manggung ketanggung Jawa Paloro ing sami ngambil patraning Prabon kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata katon ngirang penggaling sang nata wau Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta
Bisa kene maya Wisnu Pratenta Yem non. Kowe tak kandhani ya. Ning kowe aja kaget. Mboten kaget pripun Ki Lurah. Kula ngentosi teng repat kepanasan ngantos cumengklungen. Kados ngenteni Sleming Palwa gabus kumambanging Sela Kresna. Pripun le sampeyan ajeng nanjeke kalih Hyang Bathara Guru babagan tiyang sepuh sampeyan. Ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh ya. Percuma aku tekan kayangan. Ora entuk apa-apa, ora entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru malah mung ditritani jarene aku dadi saka ayang-ayang. Ngerti kaya ngono rasa ketayaran munggah ning Gunung Himawat. Nggih. Rasa dadak nggawa kowe barang tekan kene. Ning saking mangkelku aku terus gugat. Niatku tak gawe perkara. Niat panjenengan dipun damel perkara pripun Ki Lurah? Nek dewa ora ngeparengake utawa ora nduduhi bapakku sapa, tak gawe geger kayangan. Terus panjenengan ya kewanen wong jeneng titah menika uripit gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa. Wis ora urusan kowe ora cocok bali ngono. Lho. Le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuwure ora jamak. Gek ndelok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki wis ora ketok ming mega tok kok. Kok kon bali ora. Ora urung kowe ijen ya. Lho. Ijen pripun? Ora urung aku ki mati nang kene. Aku soalnya wis kebacut wani karo dewa iki mah aku tekan kene junjung karo Bathara Indra. Oh, sampeyan. Heeh. Aku ora urung engko mati yem, kowe engko ki ora urung ming randha. Kowe mbangane nang kene randha ning dhuwur gunung ora ana wong sing gelem medhun wae kowe nang donya men nggo rebutan. Wis. Panjenengan kok malah ngendikane kaya ngoten kula niku mboten seneng lho. Mergane iki wis tak niati tenan, aku arep tak paneni dewa-dewa. Nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa, arep dewa sapa wae aku ndak pandang bulu. Tetep tak kisro. Nek panjenengan pecah, kowe mulih. Ngomah ditunggu. Lah kula le kudu upama ana nylameti jenengan. Nek kuandhaku ora iso go mulih, batangku rasa gawa mulih. Nek wae wis nylameti nang omah. Oh, ngaten. Ngono wae ya, Yem. Aku njaluk pamit ya, sayang. Nggih. Arep kowe elek ning asli nek disawang ya elek tenan. Nggih. Mboten apa-apa. Nek wis seladi karo aku, wis setya bekti karo aku, setia. Ora tau wani karo wong lanang, ora tau piye-piye karo wong lanang, anane mung nrima nampa ikhlas. Kuwi sawijining pengabdian seorang istri kepada suami. Nggih, saged kula nggih ming ngoten. Tur kowe ora tau tak blonjo ya meneng wae. Nek aku pengen mangan iwak pite ya tak colongke. Kuwi wong wedok sing pancen tenan dhuwur derajate. Nggih. Nggih ming gembol dosa. Ora apa-apa. Ora masalah, santai wae. Ngaten ki ora. Wis aku tak mangkat. Tak methoke Bathara Indra, engko ndak serak tekan kene ndak malah kowe katut dosane. Kowe ndelik ya, Yam. Nek iso mulih nggawa tampar taleni wit terus medhun alon-alon. Oh, nggih ngestaken jawuk. Ning atos-atos Ki Lurah Bagong. Mbok menawi menika pertemuan yang terakhir. Antawisipun ingkang garwa pun samiyem kalian Kang Mas Bagong. Kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya. Nggih Mas Bagong. Arep apa kowe? Arep apa? Ajeng nyium. Ki lho wingi tok ambung dompo. Kowe ngambung kok mawa wisol. Nggih pokoke nyuwun pangapunten kula tawa. Heeh wis kono mulih ikhlasno aku. Iki aku golek apa pengadilan tenan.
Mergo kowe ya ora seneng to nek duwe tak pek bojo kok ora ndek maratuwa. Asline ya pengen ketemu maratuwamu. Nggih, kepengin. Ya wis. Wis ngono bae ya aku njaluk ngapura nek ana saking keluputanku aku mesti modar ning kayangan. Yakin sumpah aku iso apa to? Digdaya ya ora, sekti ya ora, ning mengkari niat karo semangat tok wis. Nek dewa do ngajar karo aku men diajar ora apa-apa pokoke aku arep medhun saka kayangan. Nek dewa ora paring ngerti karo aku, bapakku sapa ya ngantos-antos iki lho ora ya. Bapak keperanggul mungguing ayuda kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguing logo isih meso ora gelem bali saka repat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Oh aku nek ngerti bapakku sapa, taun ana Windarana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra. Siji kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, angka loro kowe ora nganggo tata krama ning kayuwangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah, arta kapak-kapake ra masalah. Iki mau aku entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru, ya Hyang Pikulun Jatimurti. Malah kowe bakal jemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono iki? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru iki Den Bagus sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku. Kagyatri sang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawana dadi aku takon bapak karo Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bagong nyemplungke nang kawah Candra Dimuka ngono ha. Ya dasar para nyata. Wo ngerti aku saiki gedhoane Manikmaya. Lho malah jangkar. Ora masalah, jangkar ya men. Wong tata lair aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru ora nggo Bathara iki ora masalah. Manikmaya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah. Ora apa-apa, ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene, Ndra. Lho. Saya jangkar ya semen saya jangkar ya men. Oh yang nglarake ati ya omong aku. Sing ngatasi aku ki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandhani mung jare asale saka ayang-ayang apa? Ora ana menungso kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padake aku ki wong goblok gampang diapusi. Terus karemu piye? Manut. Cah kendel ditantang. Manut aku. Arep piye model piye? Jotosan oke, ora masalah. Aku ki nang donya iki pasar tak usahase. Aja kok kadewatan. Ora minggat aku tegel karo kowe Bagong. Oke, kula ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane mung Indra karo Bagong.
Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar saka tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat Wesi Abang. Wah, lah kowe ora ngerti nek aku do buka sulapan. Nameng Wesi Abange tak dilat bendina ndra tak andani. Dadi rasa gumun Pecah siramu. ayo ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong. Ora apa-apa, ora apa-apa. Hai, obyar. Mlebu separo iki. Oh, kerasa tenan. Ah, Bathara Indra tenanan. Yem. Wis mulai urang. Aku kesuduk tumbak iki kon wetenge kado. Metu getihe yem. Modar tenan aku. Modar. Aduh. Aku menggoyang. Aduh. Bari ngono kekuatan. Ucap kacarita nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra. Kira Bagong datan saged nglawat nandhang kacintrangkan namung bengok-bengok. Kira Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang. Wilahing Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Manik Maya teka tegel timen sira dawuh kelawan para dewa mulasara kelawan Bagong sepira ta kekuwataning Bagong ing ngatasé wong ming kawula cilik ing duweni watak srogal sarwa sembrono parikena nanging lha kok malah mentala nyirnakake kelawan Bagong Panakawan tangiya ulun paringe kekuatan ingkang luwih saka para Jawata kita ngamuk ana ing kayiwangan njaluk pituduh kelawan Manik Maya sapa ta bapak kita yen ora iso wangsulan kita ulun menangake ngamuk ana ing kayiwangan Panakawan.
apa ya iki mau nguncalke bambu runcing ki mau. Temancep neng dodo, anggape Bagonge wong loro saudon telu saurupan apa piye? Bathara Indra ora pangling mentala karo aku. Tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho, Ndra. Kowe anake Bathara Guru, aku anake Ismaya. Tuwa aku mbangane kowe kudune nyeluk aku ki Kakang. Kakang Bathik Madrim. Aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra lara nyaur lara, utang pati nyaur pati legane. Bagong kok mripate mendonong. Nesu! Kowe iki tak anggap adiku lho, Ndra. Lho, adi saka ngendi? Lho, anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu apa sekempol? Kowe iki omong apa? Kowe nguncalke tumbak to? Ha to? Kena wetengku. Kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mengetok-etok ben kowe puas. Ning asline ra apa-apa, ndi delok tatune ngono apa? Tatune ngono apa, Gelon? Heh? Tatune ngono apa, Delon? Lho, kok ora ono tatune? Lho, edan. Ora ono. Wah, edan Bagonge gawa ula. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong. Padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Ciapel. Dra! Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung muni ning nggo endi. Oh, ngene iki dis ngono iki. Nyang. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klotik ngono ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Ndra. Man ketok kompak. Lah wong iso ndok ora entuk-entuk. Ah, cerewet kowe. Gleleng kok. Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Dendra iki dudu. Bathara Brahma Dewaning Geni. Wah, nyilireke. Dewaning Geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau ora gorek Animatra kok kebingungan. Kene? Yo. Nah, wis. Wah, edan tangane iso murup. Dewaning Geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong, wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Ah, Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus ra entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa? Kowe bali ya Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok kowe durung ki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak muja geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong. Ora bakal bisa nglawat. Ayo Gage, sambato dikandani ngayel. Halo. Piye kowe ngomong apa?
Kowe ngapa genimu ki ngapa? Lho ora apa-apa Disawang. Rambuté ora ana sing kemritik mboko siji kok. Padake gampang kobong. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak baleke nang kowe. mati ya. Ayo, Ngaku Digdaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke wang pukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh la dalah. Ming sak bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak bagong kok ngobrak-obrak. Weh. modar. Rumangsane sing iso njabut iki men kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas-tes. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut ki ya trunyu ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa kowe? Ora tak baleke nyawamu ya Madipati. Modar kowe jabut genti. Dewa sang udit ora ya? Alah, tisu basah minan. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Dipati ya sembrono. Arek kae njabut karo Bakong malah genti dijabut gletak. Wis ora taya kowe. Mati ora kowe. Ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing pati tangi ngger. Tangi ora rasa dipethoke Bagong tangi aja kaya bocah cilik. Yo ora. Kaget aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek wis nesu ya ngilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Wah! Bakang ulun ngapa, Gek? Ulun ngapa? Sareh. Aku ki ora arep ngapa-ngapa. Tenang. Ayo madhep rene. Trundul ya. Dewa bengi iki jan kocar kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nyo, tak ijin. Dewa kok suwek. Mulai tak ngetkis kok ngisor kuwi iki kelontrong, Pak.
Ngono. Wah, pancen kuwi arepe dhewe. Bagong edan rene. Dewa kok dincen lho. Dincen aku ya iso mabur ya padake. Loh, kita iso ngambandir Gantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Lha niku teng awang-awang ni gumun lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lak. Saka dayane apa? Aku ya ora ngerti, Ndra. Nera-nera jengkulmu kuwi. Wah, lah elok tenan ya. Mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cecok. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendhita Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya ya Madipake. Kose. Kuse aja. Jabut nyawamu modar kowe. Mati ak talene ak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lah nek aja ngluputi karo panjenengan ulun, aja ngluputi karo panjenengan ulun. Ulun ki mung kami tuwaning kayangan. Ulun ki mung kami tuwaning kayangan. Sing ngerti sejatine ya Hyang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita iki titah kowe iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabat, Iya, waedan. Waduh. Wah, lah iki kedadian apa ya kayangan kok dosase bang. Wis menyang. Wis menyang engko bensinnya tak ganti. Menyang ge wis. Iya ya tak ngangkat. Tak hitungi 3 kejeping netra Bathara Guru tekan kene. Tak goleki rada copot sepatune tak tutuki sinamu kowe. Waduh, sepatu dewa karo ngono dhek sirahe dewa iki piye iki? Wis gawe wis menyang. Iya tak utake. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Bagong nun destun temen ing atas amung derajating kita kok ngosak asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi namun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula. Ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ora gelem bali, Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Mergo kita ngorak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering titah wani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulun. Pikulun. Kula mung pengen ngerti bapak kula niku sapa. Kula gugat teng kayane pengen ngerti bapak kula sapa, siapa. Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula nrada niku wis ngendikake kala wau sadurunge sampeyan rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampean ra tekan iki pulun rada tak jambut nyawar. Kocek. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Berarti sakniki wiwit detikne ti. Niki kok niti. Wiwit detik ini pukulun Bathara Guru lereh sing dadi dewa. Percuma sampean tak takoni bapakku ora ngerti. Aladene ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah.
ngerti marang mobahmu si ing titah. Mana kenyataannya? Sampeyan tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat iki, Jur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas-atas di ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik kados ngoten iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa, mesti meksa. Pokoke aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa, Taunono Windanana kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Ayo, anggere nesu nak ngendi di sini ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karoan. Asli ra ngapusi aku. Ora arep tak guruki. Ben teng mriko trotok teng mriko trotok ben kayangan ambune ra enak. Wong bila hanghong apa? Ora suruh kok hanghong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburan saka jagat guntur geni guntur angin. Ora edan niku. Bocah ndugal kewarisan ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Pemain bal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Sampeyan mau malah dolanan kembang api bareng apa? Stos. Amen dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawane long bumbung nganggo plem-pleme. Emang kembang api cilik-cilik ngono Mas ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani Cis Trisula, Cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Ya ketoke aku modar tenan iki. Nek wis ora apa-apa ya wis men wis rada gleleng iso. Kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ngaran Cis Jaludara. Cis Trisula. Ulun tamakke badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamakke men lebur bangane dadak nyaring. Pun nggih pun mati dening ulun. Pun mang tamakke gawe. Tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka ning peteng ning dada ora ning ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai berset petak iki. Wah, wis samyem pangling ki. Kok pun kados mboten Ronaldo, Kamas, ono cilaka iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Alah, sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adik guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh jerah apa tidak?
Wis ketangkep pindho kowe mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Parat kowe ya. Wis ketangkap 2 kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kok sik takut sik aja gawe dredeg aku. Aku kira melu-melu. Sing nibake Guntur Geni Guntur Angin mau adik guru, sing nibake Cis Jaludara mau ya adik guru. Aku ngerti ta, kita ngerti ta ulun mung teko nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep kuwi. Iki terus aku kudu piye pukulun rada. Aku harus bagaimana? Kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omongan mesti blender dono, blender dene. Ora dicekeli kok. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gemantung karo sing dijak omong. Belum nyekeli apa ora? Aduh piye? Hah? Ulun mboyang ngerti. Mbok obat ngono. Ngomong karo watuk ora ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula kudu piye? Ulun ya mboyang ngerti, ulun ki ora ngerti tenan bakal ya to bedah dodo ulun mboyang ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh. Pukulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kowe arep nututi piye? Lah kok sik kita ora ya iso mabur to? Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkeane nggo pancatan. Trembelane tenan. Dumen rada ki rada wungkuk terus bangkeane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya ngono. Nah, kakek semua kaya ora ngilik-ki. Wah. Aku wis monggo ditipun sekecaken ning nyuwun pamun lho Di ngatos-atos Di. Kedah prayitna ing pangandikan. Menawi boten prayitna mangke Bagong malah saya ngombro-ombro pakarep. Mastunomo sidam sekaring bawana langit. Ora nyono babar pisan kadewatan ulun asor merga saka pokal gawene Bagong. Ing atase mengpana kawan kaya ngono lah kok malah ngidapi-dapi temen kekuatane. Ulun meh wae kewirangan. Bagong mbaya tok endhake pepinginan kita. Aja kaya mengkono, ulun ora bakal bisa nyembadani. Ulun wis ngomong apa saknyatane. Wis paring pangandikan saknyatane bab asal-usul kita. Ning kita ora percaya, ulun kudu kepiye meneh? Kula ning nyuwun keterangan. Bapak kula sapa niku mawon tok ora macem-macem. Edan Bagong.